iki ana ratu gegeblak. Wong ngangkat sikil dhuwure ora jamak. Ratu kok sepatune ukuran beda iki ratu ngendi? Lelelele jagan dewa Bathara. Gugu karepe dhewe sapa iki? Ana ratu kok ireng tunteng iki. Lho kowe durung tepung karo aku to? Lho durung kowe lah dalane ngono lah mu dadi ratu kuwi urung suwe ha ta. Ayo Prabu Duryudana bonto tangane rangket sikile wo kowe mungsuh nata Ndarawati kewirangan kowe ayo sokno pusaka mulgane atiku wo tak nengke mati dhewe kowe tak andani. Gelut kok ora positif. Kene nantang mempeng kok engko tak nengke mati dhewe. Ha iya kabeh menungsa modar kabeh. Entuk mungsuh ratu pinter ya. Ora bakal mandek tekan semene ya. Amuk Suramrata, Jayamrata, Imangkin Padha-padha. Ya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Songgol nduwul telih pitik menol-menol. Patih Bayu Kenara. Sawetara nggonmu ngadhep ana ngarsaning sun. Padha prayogakno nggonmu ngadhep ana ngersaning Sanata Prabu Belgedhuel Beh, Patih Bayu Kenara. Lho, Kanjeng Sinuwun sesembahan kula. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi kepatihan tadhah wadana, mbok menawi kirang ing tata krami, miwah unggah-ungguh. Anggen kula ngabiyantun ngersa paduka Kanjeng Diwaji sesembahan kula. Namung dherenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah, sumungkep ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandha pepodo paduka, Gusti kula Sanata Prabu Belgedhuel Beh, Sinuwun Prabu, sesembahan kula. Ya, tak tompo gawe gedhene atiku. Ora liwat pangestuku tanpa nono ya, Te. Nuri, kula pundi nggo jimat. Dayanono ing kasantosan sinuwun paring pangestu paduka amawakono kabagyan ing gesang kula. Sira minangka dadi patih kabar Kananegara Belgedhuel Beh utawa Kananegara Ngloji Tengara ana ing sandha pepadaning Sang Nata Prabu Belgedhuel Beh. Aturna purwa madyuran wusanane menawi paduka dangu bapa tur kiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek saka ngabdi akari lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngloji Tengara medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula Sanata. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula Sinuwun Prabu Belgedhuel Beh. Gawe gedhene atiku ora liwat pakaryaning kang utama tindakna selawase lan kaprayogakno nggonmu ngadhep ngersaning sun ya Te. Niki sampun boten kirang prayogi sinuwun. Kejaba saka kuwi gandheng Kananegara Ngloji Tengara para kawula ora kekurangan sandang pangan kabeh urip tentrem rukun mat sinamatan daya dinayan kabeh mau ora saka panguwasaning Prabu Belgedhuel Beh nek ora ana kowe lan kabeh para nayaka Kananegara ing Ngloji Tengara ora bakal kaya ngene kahanane lho iki namung sedaya awit dawuh paduka Gusti kula Sanata Prabu Belgedhuel Beh. Nek yen ora ana kowe sak nayakamu tumenggung bupati lurah lan sak piturute Kananegara ora bakal apik, Kananegara bakal ora bakal becik mulo. Aku ra isin ngaturake panuwun marang Patih Bayu Kenara sing wis melu minangka dadi cagak tua ing praja ing Ngloji Tengara nganti kahanan praja kaya ngene iki. Mula
tak jaluk kanthi banget apa sing mbok wis mbok tindakake marang para kawula mau aja mbok owahi tegese ngene nggonmu tresno asih marang para kawula nggonmu cedhak marang para kawula nggonmu tansah iso ngrangkani apa kang dadi panjaluk ing para kawula mau aja mbok owahi aja mbok owahi nggih lan kowe kudu eling kowe iso lungguh kursi patih kowe nek ora dicoblos kawula kowe ora iso lungguh kono nggih. Mula apa sing dadi penjaluk ing para kawula kuwi turutana. Mula wis sampun dados paduka dawaken badhe kula estokaken. Kana negara kula jitengara kaya ngene iki ora saka Prabu Belgedwel Betok. Nek aku dhewe dandani negara, aku ora bakal iso gawe negara sing becik kaya ngene iki. Apa anggapmu aku ponakane sing gawe urip? Ngene iki. Apa aku purunane sing gawe jagat? Aku mung menungsa lumrah. Menungso kedunungan ino lali salah apes lan mati. Dino iki Prabu Belgedwel lagi diparingi becik iso uga sesok aku diparingi lali, aku diparingi luput. Lah, nek aku duwe luput, aku duwe lali, sing wajib ngelingke, sing wajib benerke, kowe-kowe kuwi, nayoko-nayoko negoro ngeloji tengoro. Menungso isamun paduka dawaken, badhe kula candhi nggo jimat jinuwun syukur, syukur. Betah lho kowe dadi patih mriki. Pangestripun sinuwun Prabu Belgedwelbe tasih marem kula minangka dados wrangka nata ing loji tengara. Ya. Ya wis ngono kuwi. Diparingi derajat pangkat aja ngersula. Ngono mriki ngestakaken dawuh. Tumenggung wonten dawuh sinuwun. Jenengmu sapa? Lho. Panjenengan menika sampun dangu kalian kula kok mboten apal kalian namipun ing abdi tumenggungan. Saka akeh tumenggung sing suwita karo aku nganti siji-siji aku rapal. Mula sing gedhe pangapuramu aku ya menungsa lumrah. Mbok menawa lagi lali jenengmu sapa? Lha nggih kula pun tumenggung Kala Pragalba. Kok kaya wis kerep krungu to aku? Anggere ana buta kok Pragalba. Kok ora iso gawe jeneng sing apik apa piye? Iye. Derek paduka Gusti kula sanata kula dipun paringi nami menapa? Tumenggung Pranata Praja. Wah iki matur sembah nuwun. Wujudmu buta, lho nggih. Biyen kowe tau arep ngrangsang keprabaning Prabu Belgedwelbe, kowe kalah karo aku, tumuli kowe tak dadekke abdiku. Lho nggih. Kowe suwita ning ngersaning Prabu Belgedwelbe. Kowe pasrah pati urip marang Prabu Tongtongsot, kowe tak paringi urip, kowe tak paringi derajat pangkat ora tak kunjara. Ning negaramu tak blengket dadi siji karo Ngloji Tengara. Kawulamu tak kon tiru uripe kawula Ngloji Tengara. Wekasan negaramu sing wis dadi siji karo negaraku, kawulamu urip tentrem rukun kaya dene kawula Ngloji Tengara. Ngono to Tumenggung? Matur sembah nuwun sinuwun. Sedaya awit peparing paduka kula dados remen bombong manah kula ngertosa kados mekaten kula suwita dhateng Prabu Belgedwelbe wiwit rumiyin mila kahananegari kula boten nungsang kuyang lumbuk bentus kados mekaten menika ning poma dipoma negaraku kene nek kowe suwita ning Loji Tengara arepa kowe wujute buta kowe wiwit suwita Prabu Belgedwelbe ora kena mangan daging mentah. Wah iki ngestahaken dawuh. Upamiya kidang menjangan wregul munyuk lan sak piturutipun ora entuk. Nek munyuk kidang menjangan tok pangan wadya balamu, mengko anakku tuku nek kepengin weruh munyuk aku kudu nuduhke sapa? Nek anakku putuku kepengin weruh kidang menjangan mongko sentek dadi panganmu, aku le arep golek kidang menjangan nendi? Wekasan kabes turun kelangan lacak, anak putuku ora weruh wujute kidang, ora weruh wujute kancil, ora weruh wujute munyuk, mergo kabeh dadi panganmu. Lho nggih. Dikulinake arepa kowe buta, dikulinake mangan wulu wetu negara Ngloji Tengara. Ngestakaken dawuh. Panganing kawula Ngloji Tengara kuwi sego kowe ya ajar mangan sego. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kena mangan daging ning mateng ya. Inggih ngestakaken dawuh sinuwun. Janji aku weruh prajuritmu utawa
kawulamu sing tekan loji tengoro kene mangan kewan sing urip utawa gawe pepati ning loji tengoro, kowe tak kon lunga sak wadya balamu, aku ra sudi nampa pasuwitanmu. Syarate abot. Lho nggih. Ning tetep kudu tok lakoni. Matur sembah nuwun Diwaji. Menapa ing sampun paduka paringaken tetelo dados cecolo obor gesang kula ingkang sak lajengipun. Syukur. Kang kaya mengkono dadake marem penggalih ingsun. Lho nggih, matur sembah nuwun. Lu namit pasang kaliman tabi Diwaji. Sampun ngrinten kula wantun. Sumalono hamunggel pangandika paduka Gusti kula sanuta Prabu Belgedwelpe. Namung kepi raos sing manahipun ingkang abdi kepatihan daya-daya kula ngawuninganipun apa ta sababipun dene paduka ingkang sinuwun Prabu Belgedwelpe ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalawan adat ingkang sampun menika mangke badhe ngrembak perkawis menapa tumunten kababarna menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nang mrayi wadi tumraping para wadyabala kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang abdi pun Bayu Kinara sinuwun bandra ingkang puswita hurum asiling samirana mri sekar kato Veraras ratnaning griya wale-wale apa teh sak menane nggonku nglumpukke para priyagung negara ing Loji Tengara iki jan-jan aku mung kepengin ngudar gagasan perkawis menapa Diwaji nggonku gawe negara nganti mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya kananing para kawula atut runtut rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane mau ora mung tak lakoni sedina rong dina telung dina. Iki mergo wae nyambut gawe para nayaka sing tegen mugen lan rigen nggone ngestokake dawuh timbalaning panjenenganing sun. Mengaten. Ning bareng aku weruh kanan negara Loji Tengara sing kahanane tentrem ngene iki kok banjur tuwuh pengajabe ati utawa jaman saiki nek wong ngarani tembunge cita-cita ngono ae. Dari sinuwun Prabu gadah kegayuan menapa, kagungan kegayuan menapa? Apa-apa kuwi rak diwiwiti saka cilik to, Teh? Mbuh bab apa wae, kuwi nek diwiwiti saka cilik dadi yo gedhe bakale awet. Ngono. Apa-apa kuwi nek diwiwiti saka sing sithik dadi yo akeh bakale awet. Apa-apa nek diwiwiti saka sing cendhek dadi yo dhuwur ora gampang ambruk. Kuwi salokaning piyai Jawa. Ning nek ujug-ujug dadi gedhe, kuwi mesti bakal gampang rubuh. Dadi dhuwur mesti bakal gampang ambruk. Mula apa-apa kuwi digayuh saka bab sing cilik. Kaya ketentreman sing dirasakke ning negara Loji Tengara iki. Loji Tengara saiki wis tentrem, ayem kawulane mat sinamatan daya dinayan, neng kene ora padha gagas babakan ngapercayan, padha ngurmati gone padha nindakake panembah. Iki sing tak jangkah kaya ngene iki. Lha iki sinuwun. Lah kanan tentreming negara Loji Tengara sing kaya mengene iki, aku kok kepengin
supaya tentrem ki ora ming mapan ning Kloji Tengara. Ning nek iso jagat iki kebak katentreman, jagat iki kebak karukunan, jagat iki kebak ayem. Wong sak jagat padha maci namatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan manunggal padha-padha ngrumangsani urip ana ing bumi sarta padha-padha ngrumangsani minangka dadi titahing Gusti sing akarya jagat. Ning janjane bareng tak pikir gegayuhan iki kok keduwuren. Ning upama wong duwe gegayuhan kuwi nek ora dhuwur nek tumrap aku kok percuma. Mriki lajeng kersa paduka. Nah, sirku lho karepku iki ming karep gagasaning ratu Kloji Tengara, ratu cilik ora kaya ratu gedhe-gedhe liyane. Aku pengen miwiti tentreming jagat iki saka kahanan Kloji Tengara. Malembar tekan negara-negara liyane supaya melu tentrem uripe para kawula. Wekasan yen negara kiwa tengene awake dhewe kuwi padha melu tentrem, aku iso mesthekke nek jagat iki bakal kebak karukunan. Lah sing dadi perkara ya kuwi ming negara-negara sing dilenggahi ratu-ratu sing kuwi pancen wis wegah napa warah nampik pitutur becik. Jadi upaminipun pundi sinuwun? Bloko suta wae blak kotang terus terang ora tak tutupi sing tak inceng wit saiki ming Ngestina. Negari Ngestina. Kuwi ratune watake Angkara, budine Candala, mongko srati sratine kiwa tengene menungso-menungso sing pambegane kaya kepanjingan jiwaning iblis. Mula nadyan negara Ngestina kae negara sing gedhe. Ning kawulane padha sasar susur nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung merga ratune ora menggahalke marang para kawula sing dioyak ming blenduk wetenge dhewe lan senenging para nayaka pendak dina sing dianakke ming ropian-ropian ana ing negara ora gagas kawulane padha melet-melet padha ngelih wekasan padha sirna dadine ora tentrem. Lho niki kula aturi paring dawuh babar pisan. Menapa kedah kula tindakaken sinuwun. Kula mboten badhe suwala. Nadyan kadawan manjing tumangan kinarya sarana rancak. Menapa dados gegayuhan paduka Gusti kula sanata Prabu Bel Kedwelbek. Kula sagah nglampahi diwaji. Bagus, aku percaya karo kasetyanmu. Lah, nek apa sing tak kandhake iki cocok karo atimu, ora ana sing tak percaya kejobamu kowe, Bayu Kinara. Kepareng paduka Gusti kula sanata budhalo ning Ngestina kemarang paduka elekno ratu Ngestina kon bali marang dalan sing bener kon tumindak sing becik dadi ratu sing atur teken nafsu suci pepayung budi rahayu menawisan samun cacahipun boten kenging midhipun emutaken kowe tak wenehi Purbawasisa kowe tak wenehi wewenang nek kowe wedi nantang karo wong Ngestina percuma kowe dadi pati Bel Kedwelbek. Lho iki wani karo wong Ngestina wantun. Sopo mau jenengmu? Andang lali aku. Waduh. Pranata Praja. Tumenggung Pranata Praja tak duwara wong Ngestina wani. Wantun sinuwun. Bagus. Seneng aku nek duwe bola sing kendel-kendel ngene iki. Lho niki. Nadyan kadhawuhan wonten ngajeng kula pejah kinarya tabuk tawring aprang kula boten badhe selak. Tentu kemawon badhe kula lampahi. Nek wong loro wis padha sarujuk nek kira-kira ana bobol baroting lakon ana senopati Ngestina sing kira-kira kowe ora kuat nandingi bali yo ning Kloji Tengara tak ukure dadane senopati Ngestina Patih Bayu Kinara sigra-sigra yang permana kanca sigra ngrakit nawang sesangga Nalindra mbek marwa sing sangka triku mulung mangrempak ing wadya katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakara rek kakiri kiri ro nanggono magawe gelari ro wang-wang Oh,
prasto dawatuku Gusti Rosanata Prabu Belgedwelbe. Kelanono dinten samangke kula nyuwun pamit madhal pasilan. Ngestu bodho menawi sampun paduka dawuhaken. Lalungsen tak bebakali lebda ing karya lananga juritmu pati Bayu Kinara. Nun ngestaken dawuh sinuwun Prabu. Tumenggung cumadung dawuh sinuwun. Wala iki aku nek duwe nayaka blokon ngene iki wegah. Kepareng paduka. Lah kowe ngopo begogok ning ngono iki? Lho iki dereng tampi dawuh. Aku mau muni wong loro tak bebakali lebda ing karya. Wong loro iki Patih Bayu Kinara karo kowe. Patih Bayu Kinara mengko sing dadi cucuke ngajurit, kowe sing budalke Wadyabala. Wala rak ngaten. Nah itu telah mengatakan kula nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Budalke Wadyabala kena, Wadyabalamu buta tok budalke kena. Ning perlingku aja mangan daging mentah. Ya, lur iki. Nggih stokaken dawuh. Menawi dipun keceri jeruk ora entuk. Ora entuk, lur iki. Lur iki waduh jan ngrekoso. Ngrekoso wae. Wis ngerti ngrekoso kok mangkat. Lur iki. Yun pangapunten madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya tumenggu ndono iki ngestaken dawuh. Dadi adat saben pendak-pendak aku nganakake pasewakan agung sing tak jak rembugan ora ming piyai kakung-kakung utawa ora ming nayaka-nayaka sing wigati-wigati ning Prabu Belgedwelbe iki kudu ngadeg jejeg minangka ratu sing adil. Mula ora ketang kowe iki mban-mban sing tukang leladi marang panjenengan ingsun ning aku ngerti kowe mesti duwe penjaluk utawa duwe pepinginan. Mula kabeh nayaka kala jetengara kuwi tak penehi kamardikan ngetokake unek-uneke. Ngene iki.
Matur sembah nuwun sinuwun. Heeh. Kula wiyangku karo ratu-ratu liyane iki nang kene iki. Ngene iki. Kowe wis tau ngerti ana jejer Ngestina mbane dijak omongan, durung tau to? Dereng. Iki nang kene iki kowe tak nawi kemerdekaan. Ngene iki. Kowe tukang, ngene iki kula ingkang nyawisaken unjukan paduka Gusti Allah Sang Prabu Bel Kedhuel Be. Piwak kula ingkang nyawisaken dedaharan paduka. Oh, juru masak. Ngene iki. Panjalukmu apa? Nyuwun pangapunten Gandeng Negaring Loji Tengara menika sampun majeng. Mbok inggih anggenipun olah-olah menika mboten ngagem kajeng ingkang dipun obong. Terus karepmu? Kados negari-negari sanesipun menika lho ngagem angin ingkang saged murup kompor gas. Maksudmu kompor gas? Inggih. Men kula menika mboten ngantos rekaos. Iya. Tak tukoke. Tabunge loro, aja kuwatir. Sing siji nggo nyemet kompor, sing siji nggo jagani nek jebluki kowe. Lha iki. Sampun ngados mekaten menika napa pangunek-unek sinuwun? Tak tampa. Matur sembah nuwun, supados mboten patoso kecel kula menika ngiripun olah-olah. Wis, cukup kuwi. Sampun cekap. Mundur. Inggih. Wis nangken dawu. Matur suwun sinuwun. Iya, iya. Jenengmu? Kula pun Sugianti. Omahmu cedhak karo Kraton Loji Tengara. Caket kemawon caket. Iya. Oh, kowe sing sok diterke bojomu ngepik kae to. Menika sanes semah kula. Oh, menika tangga. Oh. Semah kula sampun pejah. Sedo ngono karo sing lanang kok. Sedo. Ya wis. Anak-anak piro? Setunggal. Oh, ya wis. Kos kene apa? Mboten. Manggon kene apa piye? Mboten. Kula tak wangsul kemawon. Ya wis. Kuwi sapa kuwi? Nuwun pangapunten Gusti. Kepareng kula badhe munjuk atur gandeng anak-anak ing ngemban menika kathah ingkang alit. Mila dinten sak mangke kula badhe wonten pangunek-unek sampun ngantos lare-lare menika anggenipun sekolah menika tebih. Mbok inggih negari Loji Tengara menika dipun wonteni nggih menika TPU. Apa? TPU. Jaratan lho piye? Nika lho sing dienggo sekolah bocah cilik-cilik TPA. Nah, menika taman kanak-kanak sepados lari-lari niku saged dipun awasi tiyang sepipun anggenipun ngabdi wonten ing Loji Tengara. Seminggu neh ngadeg. Matur sembah nuwun remen kula. Tur gratis. Nah, menika ingkang kula suwun. Mboten mawi yuran per bulan. Ora. Loji Tengara iki negara sugih. Gratis. Oh inggih ngestaken dawuh matur sembah nuwun. Nami kula ngersakaken. Ora wis. Lah menika wae kok ngersakaken naminipun. Oh beda. Kowe wis kaya ngono iki kok. Mundur. Inggih ngestaken dawuh ajan bejamu, Dik, kowe dijaluki jeneng. Kuwi sing lemu kuwi. Kula nuwun. Si nuwun. Jenengmu sapa? Kulo ginem. Ginem? Nggih. Ngapa? Menawi lepat nyuwun pangapunten. Ora dadi ngapa? Jalukmu apa? Kulo menika kepengin supados nem-neman kados kulo para kenya menika gadahi awak ingkang sae. Mboten kados kulo. Terus mbok nglegari Loji Tengara menika dipun degi. Menika lho. Ingkang kagem musik menika lho. Senam ingkang kagem musik. Wite klopo Jawa to ingkang copodo. Kan awakipun aerobik to lho niki. Tak anake. Ning aja ditutup tembok. Oh nggih. Kaca. Kersanipun. Lho, aku nek wirawiri. Oh, ngaten. Lah ya kuwi ya termasuk ndawake umur. Lah ra ngaten. Tapi nangkani. Lho iki kista kedhawuh. Terus kowe iki bareng engko tak menangake ora ketang sedilo guyon karo Mbak Yumu ya. Oh, iki kista kedhawuh. Aku tak mlebu jroning kedaton. Pradonga Negara Loji Tengara kon ngiringi tindaking Prabu Bel Kedhuel Be.
Mriki iki tak kedhawuh. Iki jenenge apa pradanggone? Mriku dawuhipun paguyuban nyangga dosa. Pradangga kok jenenge nyangga dosa. Dene iki sae-sae mriku. Mriku sedaya cakrak-cakrak sigrak-sigrak ya. Kon muni gendhing apa apike nderek Gusti kula Sang Prabu Bel Kedwelbe. Menapa kersakaken menapa? Menapa mawi bedayan? Menapa ketuk kerep kentong arang? Menapa kendanganipun tuntu? Nganggo sing biasane wae klasik gandeng mau diandakke cara ngayuja klasik ya awake dhewe kudu ngaturake sing klasik larak katen. Rai katen temanten didayang bayang kare sakit kaswar kanjana cocok kuwi pas kuwi. Sumimpen telang ing kalbu ambukaning parana talen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ing datan ngawuso manjing wonten gugit sanggar sangaruk Pate bayu kina ngawi sanggen mulo wadya bolo pating bleber pating sulka tirta glutakan ing garatan Thank you.
Ondang ing Prawadya Bala. Pasar tambur yang suling pepanden talutek mewah bandera kakondo warna-warna pindo colotian asri kawurian ong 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 Gusti Pati mulai abdi kuntu penggungan cumadong dawu ora dalah. Gusti Pati nadyan kula ing abdi kuntu penggungan cumadong dawu wonten dawu menapa saking sinuwun Prabu Bel Kedhuwel Beh dene paduka wanter pengawinipun saking para wadya para kula nok non kula nok non. Nadyan ing abdi pun para wadya para buta cumadong dawu Gusti Pati. Gusti Pati cumadong dawu. Gusti Pati Bayu Kinara kula cemadhong dawuh. Gusti Pati Bayu Kinara kula cemadhong dawuh. Ngene maneh mayunge nang ngene maneh nyamuk. Nganipun ing abaripun kemaren menawa wanya kula kula nyadhong dawuh menyanipun Prabu Mel Kedhuwel Beh. Para wadya bola kabeh ora tak wiji mboko siji tumulir ngono kang dadi dawuhku. Ngemban dawuh timbang sanata Prabu Tongtong Sot. Parang padi paring dawuh menapa Gusti Pati? Wektu dina endi ancas sing gayuhanipun Sang Prabu Bel Kedhuwel Beh nedya kepengin gawe tentreming jagat sawigung. Kawiwitan saka negara ing Loji Tengara ingkang wis katon tentrem ayem rukun sanggaring para kawulane. Mula banjur gumregel penggaling sanata Prabu Bel Kedhuwel Beh kepengin gawe riku ing jagat raya. Saka pangandikaning Sang Prabu Bel Kedhuwel Beh kejaba negara-negara ingkang wis padha rukun lan padha ayem ana piranganing negara ingkang watake angkara budine Candala luwih-luwih ratune ingkang hambek nista demen nendhak gunaning para kawula wekasan akeh para kawula kang padha urip kecingkrangan urip sarwa kekurangan parandene ora dipaelu dening nalindrane ora liya kejaba mung negara Ngastina. Lajeng para paduka Gusti kula Pati Bayu Kinara kados pundi kerit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung wadya bala saka negara ing Loji Tengara diketepake aku dhewe ingkang bakal sowan ngersani sanata Prabu Duryudana ngemutake marang panjenenganing sanata Prabu Kurupati supaya bali marang dalan ingkang bener ewadene lumuh digawe becik wegah nampa warah nampik pitutur becik nata Ngastina. Pati Bayu Kinara dipasrahi Purba lan Wasesa. Dikeparangake gecak perang negara ing Ngastina sartane kudu isa ngelingake marang klintuning tumindak nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Walah dalah. Menawi ngaten badhe wonten lampah ingkang ageng. Walah dalah. Menawi ngaten badhe wonten lampah ingkang ageng kula. Walah dalah menawi ngaten wonten lampah ingkang ageng Gusti Pati. Weh, konco-konco ngati-hati, ini bakal ada laku sing gede. Ngati-hati, cok. Ngati-hati, ini bakal ada laku sing gede. Lan aku ngemutake meriksa gumpur wadya bala buta. Kena pacak baris saka negara Loji Tengara tekan negara Ngastina. Nanging ora kena gawe rusak. Sartane ora kena bebedak. Kebu, sapi, ning para kawula karang pradisan. Merga wis ana wawarer saka sanata Prabu Bel Kedhuwel Beh yen to buta ingkang suwita marang Loji Tengara ora dikeparengake mangan daging mentah utawa gawe pati ning sak pepadane luwih-luwih mateni buron wana dadi panganing buta sabab buron wana negara ing Loji Tengara bakal diupakara supaya besok anak putune awake dhewe iso weruh apa ingkang aran kancil apa ingkang aran menjangan apa ingkang winastan kidang lan sak piturute. Aja mung mati muspro dipangan para wadya bala buta. Wah, talah. Aduh, di piye iki ana peraturan kaya mangkene iki? Wis distokke wae kira-kira waton kowe karo aku suwita Sang Prabu Bel Kedhuwel Beh. Wah, talah. Lah mongko panganan para buta kuwi para bangsaning sato kewan lan daging mentah lah kok ora dikeparengake mriku lajeng kados pundi Gusti Pati?
yen ana ingkang merengkang saha pernataning Sang Prabu Belgedwelbe diparengake supaya ngelungani negara Lojitengoro golek pasuwitan liyane. Nek manut aku ndo belajar mangan niwul. Nunanyane nek nak pikir-pikir manyen bener ngendikane Sang Prabu Lojitengoro Prabu Belgedwelbe. Nek kowe karo aku sak ngadang katian Madya Bala Buta iki terus dinengke wae do mangan kidang, mangan kancil, mangan munyuk, mangan wregul, mangan nopo lan sak piturute. Mengko mundak entek kewan-kewan sing gumlarana ing jagat, engko nek anak putune awake dhewe arep takon kancil kuwi bentuke kaya ngapa ndak ora padha ngerti. Nek do takon kucing bentuke kaya ngapa ngertine ming kertas kotak kaya ngono kae. Kuwi kucing monggo kucing sak tenane ora kaya ngono kuwi. Mula wajib diupakara, Gusti Patih kula cocok kula manuk kula rumajong ngendikane Sang Prabu Prabu Belgedwelbe menawi Madya Bala Buta mboten dipun keparengaken mangan daging mentah. Wala banjur uripe awake dhewe piye? Wis ta, nuwun sewu mengko aku sing matur karo Sang Prabu Belgedwelbe. Nek mangan daging mentah ora entuk, nek upama mung ngemut entuk apa ora. Ora totok gundulmu lho. Ya mung dinggo rasa-rasa wae. Mung diklamuti tok kira-kira entuk ora. Ya engko matur Sinten Prabu Lojitengoro. Nah, nek ngono lho. Monggo bakat aturake kowe bocah perjurit nunginge matur sembah nuwun. Lajeng pangatipun para wadya kula pinjang menapa ora ketang sambung obor celintang padha mangkat dina iki nok-nok ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ajati aja kaya bocah cilik.
kinandita busa uyun cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Haleluya, Tambra
kanggeng hawita denceng dencengan om nuwun amit pasang kaliman tapi pina-pina iki lho dene dumawaing nawang tuwangir ngantos sumengklu ngenanggen kula ngentosi sabda pangandika paduka anak Prabu Ngestina wiwit tabuh wolu enjang ngantos sanghiwang surya sampun manjer wonten ing tengahipun parandene woten wonten wiyar sing pangandika paduka menapa ingkang dipun penggalih menawi keparing ingkang bapa ing kepatihan cemadung dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana gantok lek gudung suwaru gembel. Somarante, somarante hawela, hawela. Nuwun sewu, Ger. Kula menika ngantos bingung napakaken dhateng jejer kula. Sedaya sami mestani bilih Begawan Durna menika dados pujangganipun negari Ngestina, kula menika dados panditanipun negari Ngestina iwadene sampun sawetara sedayanipun kula sowan wonten sang paduka anak Prabu. Mboten dipun jawil, miwah mboten dipun bagekaken anggen kula sowan. Menika raos kula kadidene tiyang ingkang sampun boten kagem lho, Nger. Menawi wonten bot repoting penggalih tumunten kababarna, boten kitang sekedhik atripun ingkang bapa ing saka lima mangke dados soto colok obor penggalih paduka anak Prabu Ngestina, Nger. Kula nampun. Yayi. Nadyan ingkang kula ngawangi semanten ugi kemarang kula cumadung dawuh. Menapa ingkang kapenggalih dene ngantos katon rengu penggalih paduka Yayi Prabu Ngestina. Yayi Prabu keparang langu medharaken ing akata dhateng ing ngroko ing ngawungga jagat wasisaning Ubadara aman wonten dawuh Bawa Durna wonten pangandika ing dawuh Kakang Prabu karna ing ngawungga nuwun wonten pangandika ing dawuh menapa yayi sareng kula gagas-gagas sareng kula ora arik nalar kula kula gelar kula gulung jebul pinanggihipun adyan Duryudana menika ratu brewu mlegedhu sugih bondo sugih bandu persasat boten kekirangan menapa kemawon nanging jebul epek gedhane nuwun sewu kenging menapa paduka lajeng lepataken dhateng badan paduka piyambak menika menapa ingkang dipun penggalih lamun ten perkawis menapa bawan wonten dawuh setunggal condro itang ngelenggani ngga dinten sak mangke menika kula nyumpena wonten ing dinten sukra kasih wonten ing kababar kawursita madyaring pasumenan boten kanthi kanyono-nyono ora ana mendung ora ana udan dumadakan negari Ngestina kados keblabak banyu beno keblabak banjir gedhe sing nganti ngendhangake dampar kencana negara Ngestina nganti kendhang kapracondhang kabeh para kawula padha nungsang kuyang numbuk bentus golek papan panguripan klebet ingkang putra pun Duryudana kepelajar saking negari Ngestina sareng kula waspaosaken saking katebian kadiwonten kaelokaning jagat jebul banjir ingkang tumanduk wonten praja Ngestina boten mujudaken satunggiling toya limrah nanging wujudipun rah abrit bergadak ngebaki alun-alun negari Ngestina awan kawontenan kados mekaten menika dadosaken bingung raos ing manahipun ingkang putra Ngestina pun Duryudana nadyan linali lali tan bisa lali kula lelipur manah kula malah katon saya ngalela wonten ing padoning netra kula lenggah ora kepenak kula dahar ora krasa enak kula sare mboten kraos jenak namung dipun bebeda dhateng pasumpenan ingkang kababar kawursita setunggal condro kepengker miturut ujaring para sepuh impen menika badhe wonten maknanipun nanging ugi saged dipun sebat menika namung kembangipun tiyang nindra kula nyuwun pepadhang kula nyuwun wewarah saking paman Harya Sengkuni menggah pasumpenan menika werdinipun menapa
Nuwun sewu. Nyawa-nyawa jimat kula nggih, sesembahan kula. Mboten nyana babar pisan bilih namung babakan pasumpenan. Namung nuwun sewu lungguh, mboten nama kula menika ngoncati dhateng kewajiban ing sampun paduka paringaken. Namung ngemuti bilih negari Ngastina menika wonten pujangga. Inggih menika Kakang Penemban Durna ingkang wasis wegih waskita Ngesti babakan pasumpenan. Kula atur nyuwun mriksa dhateng Kakang Penemban Sukalima supados saya cetha ngalela werdining pasumpenan menika kala wau. Oh Durna, wonten dawuh. Bapa Durna saged mangertos werdining pasumpenan. Kentas waluh gembol manyar-manyar duk neng Dukul Wana dadi alas alas dadi wana. Nuwun sewu, Ken. Menawi paduka jejering nalindra namung menggali babakan pasumpenan, menika mangke badhe risak kawontenan negari Ngastina, namung sabab nalindranipun boten gatosaken dhateng polah ing para kawula nanging gagas babakan pasumpenan. Nuwun sewu, Kakang. Aja ngendika kaya mengkono. Sing jeneng impen iki nek gegirisi ya iso nggawa karo ora pangrasaning menungsa lho Kakang Penemban. Oh iya Dek Patih iya. Nek pancen anak Prabu Duryudana keparang ngersake apa ta werdining pasumpenan mau? Nuwun sewu lho, Ger. Najan sampun kathah ingkang sami priksa ewadene mangke menawi kula kap dawuhan supados munjuk atur kersa paduka sanata, kula badhe nggambaraken utawi badhe njabaraken babagan pasumpenan menika kala wau. Iye. Nuwun sewu panjenengan nyumpena wanci menapa? Kula ngelilir sampun wireng kluruk ing sawung sepisan. Tegesipun menika sampun ngancik gagat bangunin cak. Impen menika kapirang dados tigang perkawis. Titiyani Gandayani Puspa Tajem. Titiyani Gandayani Puspa Tajem. Heeh, Dek Patih. Titiyani. Titiyani niku mung wong lindur tegese duwe pepenginan sing ora kelakon nganti kegawa turu niku adat saben ling ngimpi jam 09.00 tekan jam 12.00 bengi. Oh, ngaten. Upama duwe gegayuhan kepengin dadi narapraja mongko urung kelakon, lah adat saben sok nganti kegawa nglindur jroning pasumpenan. Wancine jam 09.00 tekan jam 12.00 bengi. Mung ketonto. Ketonto nek carane Jawa. Nggih, nggih. Upama ana wong tresna karo wong wedok, mongko urung kelakon. Nganti jroning turu kimpen-kimpenen wanci jam 09.00 tekan jam 12.00 kuwi jenenge wong ketoto sing duwe kekarepan sing durung lakon. Kuwi Titiyani. Gandayani. Gandayani jam 12.00 tekan jam 2.00. Kuwi tegese. Tegese niku wong sing ora nglakoni ngimpi jam 12.00 tekan jam 2.00 niku wis nglakoni mati suri. Mati suri. Mati suri. Terus impen sing nyono nyatane Puspa Tajem wancine jam 2.00 tekan jam 3:30. Papat seperapat. Nggih. Sing positif jam pinten? Nggih, 3:30 niku. 3:30 kae gagah bangun esuk. Oh. Niku bakal ana maknane. Utawa ana sing nyebut Kacitra Kasudarsana Kadara Dase. Oh, nggih, nggih, nggih. Monggo ingkang nyumpena anak Prabu Duryudana menika wancinipun enjang. Nuwun sewu, Ger. Pasumpenan menika menapa? Mboten wonten udan, mboten wonten mendung. Negari Ngastina kenging banjir bandhang. Oh, gandhep legudu suwaru gembol. Sumarante, sumarante. Oh, sik to. Iki ora mung rampung di Sumarante. Ning manggenahke banjir niku werdine napa? Banjir niku rak toya to? Nggih. Toya niku wong urip niku butuhke banyu. Nggih. Wong urip niku butuhke banyu. Wong nek ora duwe banyu utawa kekurangan banyu bakale ngalami degradasi. Sese, niki niku ora bal-balan. Niku lho kekurangan keringat niku lho dehidrasi. Ah, maksud kula kaya ngoten niku. Niku banyu niku tegese kanggo penguripan. Oh, dadi nek upama ana impen sing ana magepokan sambung rapete karo banyu niku tegese bakal mujudake urip sing mulya wibawa sentosa. Monggo banjir. Ora wujud banjir, ora wujud udan, maten ana sambung rapete karo banyu niku gese uripe bakale mulya. Ning niku banyu niku banjir ngendangake dampar kencana. Dampar niku pelenggane ratu. Dampar niku nek pindah-pindah, tegese ratune ya arep pindah-pindah. Tegese? Tegese jajane saya amba, jajane saya wiyar, negara-negara pundi papan
badhe teluk sumuyut ngesanipun anak Prabu Duryudana. Badhe ngakoni kalandhanipun anak Prabu Duryudana. Tegese jajane anak Prabu Duryudana menika badhe dumugi wonten ing pundi papan. Ketitik digambarke dampar sing pindah-pindah utawa kendang digawa dening banyu. Digawa dening penguripan wekasan iso mulya uripe mergo jembar jajane. Wah, jan. Kok kaya le yakin banget, yakin 100%. Nggih. Ning wonten ngendikane anak Prabu Duryudana melih. Ngendikane napa? Ngendikane nek banyu wau disawang ilang wujuding banyu. Dadi getih. Wernane abang. Abang niku ya apik. Napa nggih? Nggih. Abang niku werna sing paling diwedeni masyarakat. Kok iso? Iso mawon sampean teng bangsu niku nek abang mesti do mantek kabeh. Ora ana wong ning baju abang kok bablas, sentret, semprit. Nggih. Abang niku apik dhewe Pak. Abang niku werna sing paling apik dhewe tur cetha dhewe. Nggih. Sampeyan nyawang werna biru nek saka kadon ning katon lamar-lamar. Nggih ta? Nggih. Sampeyan nyawang werna putih nek saka kadon ning katon lamar-lamar. Ha ta? Nggih. Sampeyan nyawang werna ireng nek saka kadon ning katon rungkut. Nggih ta? Nah, werna abang niku sing paling ditonton paling cetha dhewe niku werna abang. Oh, ngoten. Nggih. Dadi banjir getih menika mujudaken negari Ngastina menika badhe kalokengrat hanjaying bawana ngantos dumugi wonten punjering jagat pundi kemawon sami ngundhangaken negari Ngastina. Niku bedhekan sampean. Bedhekan kula ngoten niku. Nek cara kula kok ora kaya ngoten. Lho, bukune beda. Buku sokolemu karo plosa jenar niku aja dipadake. Oh, nggih. Kula niku buku kula niku terbitan toko. Nggih. Nek sampean mung tulisan tangan wae, wur ndek. Ah, nggih. Nek cara nggen kula beda. Bedane banjir niku perlambang Allah. Kok iso Allah? Mergo ngendikane Kyai Sepuh, nek nganti ketaman banjir niku perlambang Allah. Siji, nek nganti ngimpekke omahe kobong niku tegese pertanda apik. Ning nek ngimpekke omahe niku duwe gawe gedhe, akeh sing padha mara, niku pertandane elek. Impen karo kasunyatan niku tiba kosok balen. Oh, niku ora meng ngomongan sampean. Mboten padha kali kula. Nek kula apik, Dipati, nek kula elek. Pun sakniki ngeten mawon. Nek nganti tiba apik, mengke nek nganti Ngastina niku kuncara kalau kengrat saka lima mangpek. Gila. Niki kok kaya ora gunemane cah cilik, tuwa do tuwa. Oh, nggih. Ning nek cocok kula sampean lunga sak kula warga saka lima kula pek, ning nek cocok kula piye niki wau? Bulat ta sampean? Nggih. Nek cocok kula? Nggih. Sampean lunga. Ha, sampean wau salah teng riku niku kok. Sampean lunga sak kula warga, sak anak bojo lunga, plasa jenar dadi kukupane Begawan Durna. Ning nek kula sing cocok, kula lunga. Oh, nggih. Tenan niku, nggih. Aja digawe biyeh-biyeh Begawan Durna, aja dianggep pendhita cepete. Ah, napa sing kula omongke niku dadi kasunyatan. Nek ora kaya ngeten, teneh ora dianggep pujangga negara Ngastina kula niki. Tan samara mamoring sukma sinama ya winah ya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana oh dumrajak tanpa harapan pati bayu kinora karya kagiat kang samya bulan. Thank you.
wanita kang kinarewang set pindo kumbang pindo kumbang angat capeng tawang soso ong ong susu angin ngenting gonem yang kali hingga angkum ong awan wonten dawuh wonten satunggiling nayaka ingkang sowan ngabiyantara menika menapa rencangipun paman Sengkuni? Nuwun sewu nggir, nadyan kula nembe sepisan menika ngawuningani awon saya lepat restu menika timbalana menapa wigatosipun dene sowan ngabiyantara kisana aja kira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh gladi wanuh gulang tepang yen pancen sira iki nayakaning Nalindra sapa kang dadi araniro lan kowe kekeseting ratu saka ngendi luwih amit pasang kalimang tabi tinebine iki loduni dumawaing tawang tuwang dioji menawi paduka ndangu dateng jasad kula kula menika pepatih ngloji tengara ingkang sedhi mestani dateng kula nami kula pun Patih Bayu Kinara Patih Bayu Kinara kasinggihan maknun mekaten wonten sembahan kula menika jejuluk Prabu Belgeduelbe. Prabu Belgeduelbe nonon. Banjur wigati napa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepisan ngaturaken sembah matur tindungkap angka kalih. Wale-wale menapa diweji? Sowan kula menika namung dipunutus dening Sang Nata Prabu Belgeduelbe ing kepingin gadah kegayuhan ngrukunaken dhateng tiyang sak jagat menika. Utawi kegayanipun Sanata Prabu Tontong Son kepingin sangat nyumurupi jagat menika sami rukun tebih saking raos pemangsaan tentrem gesangipun sesami-sami ngraosaken bilih titahipun Ngubotara malah sak mangke Sanata Prabu Belgeduelbe paring dawuh dhateng abdipun Bayu Kinara supados sowan wonten negari Ngastina sabab miturut pangandikanipun Sanata Prabu Belgeduelbe nuwun pangapunten menawi kula radi sekethik nyelangkrak dhateng paduka sinuwun Nalindra Ngastina menika Nalindra ingkang watak angkara budi candhala. Mila dinten sak mangke keparenga paduka wangsul utawi kundur wonten margi ingkang leres. Mujudaken negari Ngastina ingkang adil makmur warata tias bagya mulya kawiwitan saking pambeganipun Nalindranipun. Ing kedah nggadahi pambegan ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Sampun ngantos paduka menika lajeng numangkaraken watak angkara budi candhala ingkang satemah ngobar jagat saisinipun. Diwaji menawi paduka dhaharaturipun ing abdipun Bayu Kinara kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi boten nyuwun pangapunten kula kaparingan purbawasesa. Kula kaparingan purbawasesa saking Sanata Prabu Belgeduelbe menawi paduka bangga badhe kula sembadani budi badhe kula rampungi sinuwun. Sukertaning bawana iblis lanak. Blangap-blangap ucape Ndrewili kaya bedhet sewu nebo pategalan. Bayu Kinara. Nuwun sewu panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku lek nomripanmu gatekno gobo punata ngawangga Adipati Basukarna. Senopati bebantenging Praja Ngastina kuwi panjenengane ingsun. Yen ana wong kang bakal kurang ajar gedene jongkeng anjodak marang lenggahing Sang Nata Prabu Duryudana. Karena ingin bakal dadi tumbal cagak tuak kana lindraning kadangku Yayi Prabu Ngastina. Nuwun sewu. Lajeng kepareng paduka duka-duka dhateng abdipun Bayu Kinara kepareng paduka Bayu Kinara wonten dawuh. Nglangkrak sak dhuwuring tegak ucapmu kowe wani ngarani marang Nata Ngastina Prabu Duryudana watak angkara budi candhala. Upama lanceng ratu Gusti mumung ratu cilik sak yuping payung wae kok nglilekake marang ratu. Brewu blegedhu kaya panjenengan Yayi Prabu Duryudana. Yen ngono gedhe cilik kuwi ngrangsang keprabaning Kyai Ratu Duryudana iya. Nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wong salwangsul menawi Nata Ngastina menika purun dipun empotaken saestu lair batos kula boten badhe damel risak. Nanging menawi Nalindra Ngastina menika sampun wegah nampi warah nampi pitutur becik. Nyuwun pangapunten cara menawa kemawon badhe kula tempuh. Ora minggat tak cangkeng sirahmu para kowe.
jebul bedhekane wong saka lima cocok. Nek Ngastina menika badhe kondang kajiwara. Abang niku nyermomong. Wah, lah pendhita pancen wasis. Sik ta, Dik, niki rak lagi ekstra. Lho. Ekstra-ekstra pripun? Wong nek arep manggih mulya niku pancobane mesti enten ngaten lho kandhani. Dadi tumrap kula Bayu Kenara sak Prabu Belgedul Beh menika tumrap Nata Ngastina minangka dadi pancoban amargi ngendikanipun Piai Sepuh sampun ngendikaken nek kamulyane cedhak kuwi pancobane ya bakal nyeraki. Kula sapa sing iso nyingkirke pancoban menika mau? Tegesipun saged pejahi Bayu Kenara kalih Prabu Belgedul Beh Nata Ngastina badhe kondang kajuwara. Wis ora usah dadak alasan. Sampeyan kapan li arep lunga? Lungane endi mbok sing apik nek omong iki? Sampeyan lali to-totoan kali kula nek bener kula sampeyan lunga Dik Pate. Pripun? Sampeyan kali kula niku lho kancan ra ora sedina rong dina to? Nggih. Ra pun kula nata ngenten iki. Nggih. Tur ya mingguan to. Dipresani piye akeh pendhita kok mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sentre. Kok sing apik nek omong godhong kok sentre. Godhong sentre langge. Mbok sing apik, mboten perkara apik karo elene saniki pripun? Pun mboten sah gagas niku. Nek pancen Bayu Kenara ajeng jodhak kangge Sang Prabu Duryudana, Durna sagah menika dados pamuk kawringan. Gonku jontrol rembuk karo wong Ngastina. Nek ora tak gawe murup atine Ratu Ngawangga Senopati Ngastina pangeh bakal kelakon. Gonku bakal ngajangi jembar karo wong-wong Ngastina. Ayo. Rupak wani jembar wani cobanen Bayu Kenara. Aja mung ijin krubutan sak kurawamu ora bakal tak tinggal loncat begane ati. Lamun katututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya ora nanggono magawe gelari rawang wang apa iki ngengaran Bayu Kenara dasar para nyata ora santa dak tok tutup-tutupi kowe kang aran Suwatama lho wis ngerti karo aku aja kok kowe wong tuamu aku ngerti kowe anak begawan Durna ya apa ora wah ngetokke nggon wasis apa abamu kowe arep ngopo Suwatama dawing sanata Prabu Karna ing Ngawangga sapa ingkang bisa nyekel Bayu Kenara Bondo tangane ngrincung sikile. Bakal nampa bebungah saka sanata Prabu Duryudana. Ora san dadak kokean gunung tanpa guna. Ayo nek pancen kowe iso nyekel Bayu Kenara sasat iso njero langit.
aja nek tubruk kene margane patimu sing olehna prapteng lalis Bambang Suwatama.
Slamet Jayabrata imbang yen padha-padha. Ayo. Kowe arep ngejak apa? Kowe sapa wong cendhek cebol kepalang? Haji Gul. Ngece tenan kalau aku kowe. Belum ngerti aku. Sapa? Lekno mlipatmu gatekno gobokmu Pangeran Pati Ngastina sing kondang kawenang-wenang. Halyo Dulmogati. Dulmogati, Dulmogati. Kowe Bayu sapa? Bayu Gitogati, Bayu Kenara. Bayu Kenara, iya. Anak buahe Prabu Belgedwelbe dasar para nyata. Kowe rene butuh apa? Ngelablak dapulmu. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Jelas aku. Kok malah jelas aku? Sing penting nyatane. Yo, tibano. Kowe apa aku sing tekaning pati? Monclot sinamu jajal, yo. Tibano. Wah, dian. Ijene kendhele lah jamak-jamak kowe. Sing dadi nyatane. Bangane suarane seru mengko kalah karaku wirang bebarang. Oke, oke. Ayo, wis sik aku sikik. Manut. Kena tangan kowe iku ora tinjo ngakilat nyawamu aja dundang kali dol mogati. Ya tibano monclet. Wis dia. Lha apa-apa? Ora apa-apa. Yo, tangan loro yen perlu. Oke, ambyal siramu kowe. Ndih iki tukang. Tak kon golek gaman emah blangkangan. Mati kowe. Go gaman. Oke. Suduk kelis nyo Tibano. Mati. Semplok dadamu edan. Golek liyane. Pedang nyo. Kita unggu bacok goli ping telu lah mempan. Iya. Tibano mati kowe montlot. Mode. Golek liyane sing landhep. Waduh. Misale iki piye? Nyo dadal. Keplok watu sinamu Tibano. Wen sak entuke pokoke sing penting pelang. Iki, ya tibakno salah. Iki gadane titil aksi. Sapa-sapa. Foto kok mengkilap. Mbo iki. Paldinggo paling. Ayo liyane. Ora modal kowe blati wong ampuh tenan kowe. Bayu Kenara kowe menungso apa? Ora apa-apa alah-alah. Wis aku nyerah. Nyerah piye? Nyerah aku yakin ora ana sing iso menang kalau kowe. Lah terus le perang piye? Nek wong nyerah ki aja diantem. Tonton wong pirang-pirang nek cara aku isin. Kadang noto kok ming pasrah. Nek ngono kawula Ngastina kuwi do ngarani nek kadange wong Kurawa kuwi wong jireh-jireh. Wani mula sora ning ora wani tanggung jawab. Nek cara aku isin. Wis oke sing delok. Ha iya. Oke, lumayan. Tak kira udan iki wis sudah e. Ora, malah donge yo. Nyo. Ayo. Neng nganti kowe nibake tangan yang silaku, aku kloso mumet gedene aku jengkelang berarti aku lingkeh. Ayo. Tumung kula bapa ngakoso ibu mertimu. Tantem pisan iku ora jepat nyawamu aja dundang Bayu Kenara. Kuwi tenan iya kowe. Sing dadi nyatane. Oke, oke. Yo. Siap yo. Mayem berkali-kali. Siap, siap pokoke mati ulip. Derek Prabu Duryudana. Derek Prabu Duryudana mati oleh payu lah payu Derek Prabu Duryudana. Wis kuwi sumpah prasetyaku. Ayo. Ah.
Piye le? Lemok man. Kula wis gemblobyos niku le nabuh kaya gelem-gelem ulah. Oh. Kok ngono wah, dan wis. Kemlinget nganti kaya ngene. Balak lo dipantem kalau bayu kena bles nganten sing muni mung delame. Kandane liyane delok. Wo. Madho mendono mlipate. Balak kula mengko terus kula muni, "Ayo lagi. Yo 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 yo." Wah. Wah, wis ora terpimpin babal bles. Aku yang gawa konco ini gue ngewati. Ah, wis telek. Gawa konco yang panganannya, cok. Citlakso, citlaksi. Nyambut gawe lah iso didel. Ini ada tulisan yang dalam diwoco. Sate, ayam. Sate, kambing. Gliseni pengalep. Ayo. Terus? Kalah, man. Ora isin. Lah. Kowe kadang nata lho. Asli bayu kene lho digdaya tenan, Man. Kula tonyo menteleng kedhepe mboten. Aku ngerti kowe nggawa pusaka pirang-pirang. Pepak pusakane kula tak jilih kabeh. Kula tutuke ra ono sing mempan. Bareng kula sumbal, aku nyelah. Kono mriko omong Durma Gati kok kalah. Tonton wong pirang-pirang kok kalah. Mongko wong kula wae nek aku isin. Melkitik kula. Merkitik, melkitik. Terus tak ulung ke silah kula. Weh. Nyo. Kula niku nek ngulung ke silah gleling kok, Man. Ha iya. Nyo, ngoten niku langsung tanpa pikir panjang. Tak ulung ke wis nyo, wis sak kalepmu, aku ya ngono. Sirahmu kuwi silah kula. Pantem walau bayu kene lo bles. Terus mencelat. Sing mencelat kula. Aku malah guyu iki. Seneng ya, Man, pelang niku seneng. Ha iya. Aku perang mau kok muring-muring. Lombongan pahit wis. Gawa kekuatan wis ora ana sing didelke malah delok. Monggo bendina wis sampel kok malah delok mendonong melipat. Anek liyane niku pancen kula maafin. Ha iya. Megani kan ora kulino sak panggung. Ha iya. Kanca-kanca kula sing kula beto saking mriku tekan iki. Wah, napa-napa kula tuluti. Napa-napa kula tuluti? Turuti. Tuluti. Aku tekan iki kok ngisen-isenke. Bikin kemaluan. Bikin malu kok bikin kemaluan ora. Sopo sing gurung maju iki? Wantak. Citraksi. Piye, Man? Arep maju apa? Mung suwe sapa? Mung suwe Bayu Kenara maten ana. Ora dimenen ngajeng, Man. Loh. Kok cepet? Wong nyambut gawe niku cecek. Rampung pun ambruk kabeh. Lho. Kok ambruk kabeh? Lah sampean muni pripun? Bayu Kenara patenana. Waduh. Kukurung kula. Wetela resik ana. Mbuh gone sapa kula babati kabeh, Mas? Wis terserah nek ana apa-apane kowe tanggung jawab. Wah, ampun ngoten. Niki kula men mes komunikasi. Miskomunikasi krungu kula citraksi wetela resik ana ning sampeyan ngendikane Bayu Kenara patenana. Wis paham saiki? Wis. Lah wis paham Bayu Kenara patenana. Sing wani sapa? Lah kowe wani ora? Mbok modar. Aneh-aneh. Sing jenenge asata mawe kana. Jaya Jrata kowe kana. Durma Gati kana. Ah kok kula. Kula niki musuh mbok wedoke kalae. Kok musuh Bayu Kenara mbok bobok. Mulih ngopi bobok malah kepenak awake. Aku ki nek ora sabar wis setruk wingi-wingi.
momong Kurawa 100 kok pek sing pekok kok 98. Ora ana sing bener, Dur. Nun. Rene le. Nggih. Pripun? Maju. Bayu enoe nu dapure kaya ngowo. Lah kok edap-edapi temen. Woh. Mungsuh Kurawa liyane Dursasana iso menang lumrah le. Iki Dejonggole. Kowe menang karo aku bumi langit tangkep. Eh, terus maju. Kowe iso menang njaluk apa tak turuti. Nggih, mangkun sekeca teng riku, Mas. Mboten sanggoke an gunem. Lah, ra tenan. Kok ra nggo gamelan men do leren kesel. Bayu Kinara, ya. Kowe sapa? Dursasana. Senopati Ngastina. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati le? Nyo. Lho. Ngopo iki? Rene butuhmu ngopo? Nglabrak kowe, nyo. Wedi marep mungkur, nyo. Nggon dodo apa piye, nyo? Nggon sirah, nyo. Tiwas bengok-bengok, tiwas joget, tahan tempisan mudar kowe kewirangan. Iya. Sing dadi nyatane kendel kaya aku nyok. Mburi wae piye nyok. Bro, ngene. Satriya iki ngene. Nggon dodo piye nyok? Nggon sirah nyok. Waduh, kendel tenan iki. Aku ki nang omahe dhewe kok malah jireh. Ayo, apa dikira iso ngembari ke kendelamu? Hm? Dar tinimbang aku ndisiki luwung kowe sing ndisiki. Yo, ayo kowe piye? Yo, yo ayo. Tak kendel kowe wae, yo ayo. Yo ayo. Kaya aku iki yo. Ayo, yo ayo. Tak kendel iki. Ayo arep ngopo? Mburi wae piye? Mburi yo mburi, yo ayo. Ada ge. Wis yo modar tenan. Sing dadi nyatane yo jandon wae jandon entuk kaya apa aku sik manut aku dayo kudu mbok sugata iya yo kowe sik yo kena aku sik yo kena yo aku wae dhisik yo ndak dikira wong jireh pecah sirahmu yo ana mudar kowe yo wut sangas wedanku sik to iki krasa ora. Wis ngantem urung. Wah, ngece iki. Wis ya. Wis to, wis to. Wis to ya. Nyo pindho. Edan atur tenan iki. Kudu ati-ati. Ping telu sisan, ndak ganep. Ya. Nggo barese ya ping telu. Jar. Oh, Mumatra. Ora. Buyer ora. Kowe juan atos tenan. Ayo sing adil kentenan. Iya ya. Dadran iki. Wis ditata wis. Kowe ngerti ora? Wingi aku bar bedah negara. Ana sirah patih tak antem pisan pecah sirahe, uteke metu. Wah, cangkeme. Wis senengane ngedeg-degi ngono kuwi. Ora entuk dalam pertandingan ora entuk ngono kuwi. Kuwi ngedonke mungsuh jenenge. Aku ki meng ngomong ning aku tratapan. Podho are tenan ora entuk omong, langsung bres. Yo. Duh aku nek gawe crita barang. Kuwi ra nggo crita. Iya iya iya. Duh aku. Mutar. Wis wis ora omong. Yo. Langsung bet. Yo. Semelah. Oh kuwi donga barang. Aku mau orang nganggo semelah kok. Wong sing jeneng arep ngopo-ngopo kuwi kawitan saka bismillah. Aslu wae ora. Bos ngono. Oh iya ya. Lagi pisan. Woi, Juan. Ah iki ngene iki jenenge perang tenan iya. Kurang pisan. Wah. Kuwi ora iso hitungan apa piye?
Ora kurang pisan, Gas. Urang piye? Ya ya wis. Waduh, arep ngapusi ora iso iki. Wah. Waduh, metoke aji-aji. Aji-aji opo? Wah, dadi loro. Aku ora ngetoke aji-aji. Oh, aku buyer iki berarti. Ya, ya. Ayo, beneran yo. Mutar we. Iya, iya, iya. Ah, wis duwe pelatih nek ora apal ngene. Marai bubarke skenario. Monggo yo melu bendina yo. Jian. Piye durung ngen. Aduh. Mula iki campurane sing akeh. Tadi men ora krasa mumet. Gotong man. Gembelo sirahmu gleleng pacakmu keparat. Kowe sing untune para Sata Kurawa ning kowe ora ngerti sapa ning guru ning Sata Kurawa Begawan Durna. Aku jaman nome jenenge Bambang Kumbayana wong Deng Samaladeng wong Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Ora ana wong sing wani karo Begawan Durna ya Bambang Kumbayana. Apa kowe kejak nantang adu atos sing balung mulute kulit karo Begawan Durna? Nuwun sewu Penemban. Panjenengan menika pandhita. Kula ngurmati jejering Brahmana. Menapa iki badhe kelampane ngatasipun Brahmana kok ngongasaken kaprawiran adu atos sing balung mleting kulit. Menika mangke badhe saru dinulu ing kathah menawi kateman mekaten. Lajeng keparengipun, nek kowe wegah tak tantang adu atos sing balung mleting kulit apa kira-kira kowe nantang adu kepinteran? Lho, nuwun mawonten, nadyan kula menika namung jejering patih ning kula ya moh nek dikilani dadane. Upama pintering patih Bayu Kinara ora iso ngguli pintere Begawan Durna, luwung kula kukut jagat kula. Oh, lole. Semangkean kowe keparat. Kowe wani ngucap kaya ngono bakal kateman kowe kukut jagatku mergo kowe kalah pinter karo Begawan Durna. Buktinipun menapa? Sing tak gegem iki apa? Menika winastan tasbih. Tasbih werdine watesing kabeh. Budi dikir menika dipunetang mawi cacahing tasbih. Sing digawe saka apa? Ingin dipun damel mesinipun jagung jalu utawi woing jimitri. Piye ya? Hae cacahe. Padange ngungkuli Surya. Petenge ngungkuli wengi. Kuwi apa? Padange wong ketekan gegayuwane menika padangipun manahipun ngungkuli Surya. Ning wong sing ora ketekan gegayuwane menika petenge ati ngungkuli petenge wengi. Akeh ngungkuli suket penemune menungso. Piye Kakang? Bener kabeh. Dos pundi? Wah, pancen kowe pinter tenan. Sa menika gentos kula.
nek pancen Pendhita pinter niku werdine apa? Apa sing tok kandhake? Oh, kowe ming patih desa, patih saka negara desa. Mesti ming lek lu, ha ta. Telek nang alu, ha ta. Pak boleh tos. Tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Asune ming kok. Malinge ming kok. Malinge nyander. Nyander, ayo. Ming kuwi to. Mboten penemban. Apa? Nur saka dhuwur jalma ngrah nyawa sirna dalaning pati. Menika tegesipun menapa? Mudyar. Nggih, iki ngelmu tuwa iki. Nur saka dhuwur jalma ngrah nyawa sirna dalaning pati. Menika napa? Kuwi bedhekane Raden Tukang. Lho, sih. Kok Raden Tukang? Nur saka dhuwur, nur dilutke saka dhuwur mengisor dienggo ngukur. Doyong apa ora? Wong arep tata bata nika mesti diukur nganggo kenur, dibanduli besi. Bener apa luput? Menika wangsulan ngawur penemban. Loh, kok luput? Nur saka dhuwur jalma ngrah nyawa sirna dalaning pati kuwi apa? Nur saka dhuwur menika namung perlambangipun tiang mancing. Loh, kok wong mancing? Nur saka dhuwur ana kenur saka dhuwur. Jalma ngrah nyawa jalma menungso ngrah menika ngarah nyawa menika nyawane iwak. Sirna dalaning pati. Gang sire kena lenge cuntel. Alah. Pendhita pengpengan kok ming dipadake gangsir. Samenika menika menika menapa? Asta cembala. Asta tegese tangan. Cembala driji. Nek digem ngene iki tibane nendi? Sakaremu. Iki berganing patimu. Niku pendhita manyar-manyar kok ming kalah karo wong ngatungke tangan. Coba ta, Bayu Kinara niku ming patih sampean pendhita. Gumun kula lho, sampean ditungi tangan kok ya radon. Iki apa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji. Nek digem tibane nanti sangarmu. Ada yang mbok ra ngono ta, Dek. Kula niku ming praktekke. Ming arep ngantem wong kok penake ra jamak-jamak. Kok main ditungi tangan iki apa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji tibane sakaremu. Aduh. Dek Pate, pripun? Iki apa? Cokor kirik. Hus. Asta cembala. Cokor kirik. Masak kirik. Tangane iki lho. Iki lho, iki asta cembala dudu. Tibane nendi? Neng belek. Ma. Dek Pate iki. Jiji kaya banji ora. Merot-merot ora. Oh, pripun Dek Pate? Anak Prabu Ngawangga dikabari. Oh, nggih kula sumanggaken. Sampeyan sing bibiti perkarane lho, nggih. Pangkarna mawinges-winges katon lirandeping disula om netra margata lere kabaranan om panas maling jajalan sukertane bawana waladala malasa saya ngomong asai ke perawinan kowe Bayu Kinara. Orang ngerti kekuatan yang Kiai Kunto tak lepas sih kok kene orang tinjau ngakirat nyawamu jodung tak narapati Basukarno. Bayu Kinara. Kucapkan saya itu nalika semanten tanggaping gati sang Bayu Kinara. Mulat noto ngawong gong ligo pusoko kadewatan Kiai Kunto. Sigra meses ponang
Maruta ageng. Eling-eling Sang Bayu Kinara wis weruh sejati ning nata ngawangga ingkang datang kalepetan dedosaning Sang Hyang Palasata Kurawa. Kabuncang Maruta tebih dawah wonten negari ngawangga geger Sang Hyang Palasata Kurawa. Nungsangku yang numbuk bentuk selaku ning Purawadya Bala Ngastina. Ewadene durung lega rasane atiku yen durung ketemu karo Prabu Duryudana, Ratu Ngastina. Nalin durung Ngastina tak itu mitulung kedheping paningaling Bayu Kinara. Kowe ora metu saka negara Ngastina tak obong negara Ngastina legane ati. Mboten saged nenggalangi kridaning Bayu Kinara. Nyuwun pangapunten, Nger, ajeng inggih Bapak Isa Kalima semanten ugi. Kula kalem dayudanipun ngampun Bayu Kinara semanten ugi Narpati Basukan anak Prabu Karna Basusena. Gendang kapracan kang kontal ngamrapal. Lajeng kados pundi? Mlajar mawon, Nger, kados panggesangan, Nger, lajar. Thank you.
wis manggih kalih nyopisan. Imbo-imbaning meratapan kayuwangane swela kringking. Kaget rawuh sampeyan enten karang kadempel den. Enten apa kok pasuryane benten ngalon adat ingkang sampun boten ketingal sumringah menika mengku suraos ingkang kados pundi Ndara? Nggih den. Enten apa Gus kepareng ngabdipun ala garing Cimadong dawuh? Nggih Ndara kepareng kula ingkang ngabdipun terus Cimadong dawuh. Enten apa Gus kok sampeyan kok katingal ciput pucet pucet pasuryane niku enten apa ngendika kalih bapak arepa bapak niku derajate gedibal niku kere padha wae kok ora dewange jawantah dados pengayomaning para Pandhawa mula nek enten apa-apa kula aturi paring pangandikan ingkang terwaca Kakang Semar. Kula Ndara ngerti ya Kakang. Lamun mengko wayaning mangsa kala dina iki Pandhawa durung bisa katon sumunarte jane wiwit nalika purna nggone mbangun pertapan Sapta Warga ing nguni. Nggih, kula ngertos. Lah terus sing dados jalaran nalika semanten menika menapa? Awit nganti temeka wayaning mangsa kala titik kelungguhan samengko Pandhawa durung tinunggan wujuding pusaka ya kuwi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Wiwit temeka dina iki isih katon murca saka negara Ngamarta Kakang Semar Badranaya. Smareka den prayetna. Titiyoni gondoyoni om Trisonya Purnomo Sasi kilar-kilaran ing tengah latar om dadi ketebian waktu ini Pandhawa lekoncakan pustaka Jamus Miang Jimat lima sobo dan ning ngampun kendhat pambudidaya sing jeneng menungsa menika dipuntitahaken supados budidaya sinartan yen nyuwun ngersaning Gusti ora kendhat gone tansah ngetokake pambudidayane supaya bisa kasembatan apa sing digayuh awi ampun kelantur keladuk ngene sampeyan nandang susah kempal kali para pundhen Pandhawa nitik napa sing kula wawas sing kula tonton kok wonten trontong-trontong surak ing pepadan Ndara Kakang Semar ya. Yeah.
Semua bang bangaruno ati netrane anggorapo sabtane kokelo rengkane koro sakata dunga engkong ler wowo sing bene panto om papa topeng
hayam ono om om sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi kadah wadono koko prabu diniriki lenggan sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka kanjeng koko prabu ing Dwarawati yayi ngantos kula gelak lampah kula daya-daya prapteng ing ngajongko ing pengajap namung saged ngawuningani menapa to ingin dados wigatosipun dene kadang kula para Pandhawa mboyongi dhateng sowanipun ing Raka ing Dwarawati ngemuti dhateng lampaning ing boten katingal wonten pepadhangipun wiwit lelampahan Pandhawa bangun candi ngantos sak mangke persasat kuncatan yoni krono mindranipun pustaka jamus yang jimat kelima sodo ingkang sampun sawetawis wekdal nilar dateng para Pandhawa koko prabu kuwatosipun ingkang rayi ngamarta pun Drarma Kusuma menawi ngantos kawontranipun Pandhawa ingkang mekaten ngembet dateng kawontranipun para kawula satemah para Pandhawa ingkang nampi dedosan krana ingkang dados jalaran sengsaraning para kawula awit melu mriyantosaken dhateng Pandhawa nginipun kuncatan pustaka jamus yang jimat kelima sodo koko prabu mekaten yayi nuninggi kasinggihan mekaten kula angsangka kuwi kresna kakangku gage budidaya supaya inggal ketemu ingkang denupadi ya kuwi wujuding pustaka jamus kelima sodo gandeng kowe kagungan wujuding kaca paisan moro gage prisanono kaca paisan lenggahing pustaka jamus kelima sodo menyang endi kresna kakangku tansah marmaring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asapi ong pambukaning warana talen saking liyep liyep layap ing aluyup ong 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 dereng ngantos paripurna sami Mbah Wacana kasaru pelajari punoto ngastro Prabu Duryudana kadraken Begawan Durna ingkang dadosaken kaget nanggih sanggih para Pandhawa. Duryudana alon ngandika dhaharining sun sikran jujug dah nyuwang truna riseksana mangenjali om koko prabu ngastina mlajar-mlajar kados dene lari alit wonten menapa yayi prabu kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng ngger kula nyuwun senjata pitulung ngger wonten menapa dene mekaten dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu negari Ngastina bedah awit pakartinipun utusanipun Alindra ing ngloji tengara Prabu Belgedwelbe ingkang pengawak Patih Bayu Kenara sedaya senopati sami kepelajar nadyan ing Kengroko ing Ngastina ngantos kapiyandeng sowan wonten negari Ngamarta yayi kula nyuwun pepadhang kula nyuwun senjata pitulungan saking para Pandhawa Werkudara Janaka metu jaba ya <Sess->
Werudara. Iya. Arjuna kula wonten paring adhaw. Yai Prabu, ngastina ya Prabu Duryudana matur ngersaning kadangmu Darma Kusuma. Yo. Yen to negara ngastina bedah. Mongko saka pokal gawene ratu saka tlatah sabrang Loji Tengara jenenge Prabu Bae Kedhuelbek. Wah, durung rampung kahanane Pandhawa. Bapak angalane jujul anusuli ana perkara liyane. Wah, iki aku kudu piye? Mbok menawa iki nggawa pralampita pustaka jamus yang jimat maksudo bakal tinemu Sangya para Pandhawa. Bayu Kenara kang aran Patih saka Loji Tengara kae patenana. Yen mati mbok menawa bakal ana tanda-tanda Pandhawa ketemu karo pustaka jamus limasada. Wah, janji melenceng ucapmu. Aku ora percaya karo kowe. Werkudara, percaya pon Kakang. Yo. Bagus tanpa cacat sapa. Tambo marang aku Raden Janaka wis apa Patih Bayu Kinara. Kowe ingkang bedah negara Ngastina dasar para nyata. Ayo sirnakno Janaka kelakon hukum negara Ngastina kelakon tinjung akhirat nyawamu. Amuk Sura Merata, Jaya Merata, imbang yen padha-padha. Iki sapa? Iki abdine Ndara Werkudara. Sapa? Bagong. Kowe Bayu sapa kowe? Bayu Kinara, Bu Haji. Lho kok njujuk ngantem-ngantem wae. Daraku Ndara Werkudara, Ndara Janaka iki satriya pinunjuling apa-apa, brajol ing ngarep. Aja kok memungso kowe, dewa mudun wae nek Ndara Janaka nesu kuwi gila. Aku amang dapure kaya ngono menangan iki lho. Iya, iya titenono, titenono. Lho, har niteni apa? Iki engko 10 menit meneh kowe ora badar, aja dundang Bagong. Lho, kok ngerti? Ngerti wae iki wis arep bubar kok. Wah, penyakit ora penyakit apa? Bendaramu kon tekan kene, titenono kowe. Ora mundur kramasi epek wae. Kawon kok Prabu. Lelanging jagat lan curing bawana kok kalah karo wujuding Patih Bayu Kinara. Nyatanipun kawon. Nek cara aku isin den. Ati was nek gleleng ning ngarepe bojo-bojone pirang-pirang kae. Gleling-gleling. Dene kaya ngono kok karo Patih Bayu Kinara kok kalah. Nyatane kalah Petro. Beto pusaka. Pusaka ora tumomo jemparing jemparing ora tumomo
Wis aja topaksa Petruk ben mundur. Ben mundur Janaka kesel. Oh nggih. Ngaso. Iya. Andah yo ngayel. Ngopo to kan iki? Awiran disalah apa-apa kok. Dek. Dek. Wedhuse disade pinten, Mas? Wedhus cengelmu kuwi. Werkudara ya kalah. Alah. Kuku Pancanaka. Wah, ora cerdas. Mula sok dikikir. Wah, kalah mundur. Yo, Petruk mecicil ngopo? Ngece. Boten ngece. Iya, iya kowe. Ditanono kowe. Padha lulululululu. Kowe ana uange to ana ngene kok. Salahe ireng, ireng gedhe motor kowe. Saka ngendi kowe? Hm? Saka ngendi? Perang no. Bagong iki perang. Wah. Nyepelake sampeyan. Arep kaya ngene iki cinta tanah air. Rumangsane Pandhe. Arep kaya kula niku tresna karo bumi wutah getih kula. Inggih nika negara Ngamarta. Nek Ngamarta dijeki wong kaya Bayu Kenara, kula ora trima. Terus kula perang. Kalah apa menang? Pengestune kalah. Wong kalah kok njaluk pengestu mundur. Nggih. Ngapa truk mecicil? Ngece ya kowe? Ora, ngece wae. Karo adine kok kalah, Bagong niku ngeyel ora. Iya, iya kowe. Lho. Kok andang teko meneh? Wah, kula niku nek watak kula niku kaya Ndara Antasena. Lho lho lho. Ndaramu Antasena? Heeh, anu iya, anu nggih. Watake piye? Moh kalah nek wis tekan ning pati kula ngaku kalah nek wis remuk. Mula kula maju meleh. Lho. Lah kok ming dilit? Aku lho nek perang ora tau suwe kok. Asli niku tenan. Ya ya usia lah. Usia usia. Kalah apa menang kalah e. Mundur mesake nggih matur sembah nuwun. Ngapa truk mecicil? Ngece yo. Gosek cah kok mubeng. Oh iya, mubengi pendopo to critane. Ya. Ditenono ae. Bagong mundur kono, ngapa truk mecicil bles. Ben ilang-ilangan ndok siji mbok men. Delik ke kene. Iya, iya. Perang meneh. Pengestune nggih, kula niku cah kendel. Oh iya iya. Rumangsane padake. Saman mer ngerti bojo kula, Deng? Wis. Bidu-bidu to raine? Iya. Tak kamplengi. Acak kendel e. Wong kendel bojone kok pamer. Aman gleleng e. Kalah apa menang? Kalah. Mundur kono, mesake. Nggih, nggih tak anu tak medal riki mawon. Wadut arep diloloi mring raine kok ngerti ya. Ya, pek lo Nun. Kae nek ora sing medhokke aku ora rampung-rampung. Ngasto senjata cakra. Ora perlu wet lo nggih. Suro Mroto, Jaya Mroto, imbangin podo-podo. Nuhun sewu sinuhun, sampun ngagelah wonten ngajengan kula, kula badhe ngamuk. Menawi dereng saged bonto Ratu Ngastina Prabu Duryudana, dereng badhe kendho pengajaping manah kula. Ya, aku percaya marang kasektenmu. Nadya-nadya adiku para Pandhawa Werkudara Janaka wae mundur. Merga wedi karo Bayu Kinara biya. Ana pati kok digdayane kaya ngono. Ih. Upama kowe mungsuh aku ngono piye? Lho, nuwun sewu. Kula badhe nglanggati dhateng menapa ing sampun paduka dawuhaken. Ning aku kuwi ratu. Nata Ndarawati kuwi Nalendra. Ora jamak ing atase ratu kok perang karo patih kuwi ora sak traju, ora sak babak. Lho,
Ayo, kowe matur ana bendaramu. Sing jeneng Prabu Belgedwelbeh kon tekan kene, tak takre dadane. Oh, mati dening Prabu Belgedwelbeh. Kegeblak. Wong ngangkat sikil dhuwure ora jamak. Ratu kok sepatune ukuran beda iki ratu ngendi? Lele jagan dewa Bathara. Nggo karepe dhewe sapa iki? Ana ratu kok ireng tunteng iki. Lho kowe durung tepo karo aku to? Lo turung kowe lah dalan nek ngono lah mung dadi ratu kuwi urung suwe ha ta. Ae arep ngopo? Ayo Prabu Duryudana bonto tangane. Rangket sikile wo kowe mungsuh nata Ndarawati. Kewirangan kowe ayo. Sokno pusaka mulganing atiku wo tak nengke mati dhewe kowe tak kandhani. Gelut kok ora positif. Mulane nantang mempeng kok engko tak nengke mati dhewe. Ha iya kabeh menungsa modar kabeh. Entuk mungsuh ratu pinter ya, ora bakal mandek tekan semene ya. Amuk Suramrata, Jayamrata mangke padha-padha. Kresna ngawe kae ngawe dhewe. Hambo aku ora ngerti kok. Wah, wis kowe iki mripatmu gantene nreteng, kok tak bacul ndas ngoten. Wong tuwa kok mripate kok ganti rating. Bagong. Bagong kowe men. Ha, dundang ret. Matane. Senanangan ora. Nalindra lenggah kok ditabrak wae nganti jungkel. Aku ki wong cacek e. Nek ora gak cekat-ceket ki wonten dawuh. Kowe entuk gawean, nggih, kersanipun. Ning mall nek tuku rokok ora. Anggap ta le, ora tau nganu jukuke dijaluk terus e, cedhi mantu. Mbeng susuk 10 kowe jaluk kene. Kanggo parkir ngono. Kyai Jaladara kok parkir menengosik. Aku arep omong karo kowe. Omong-omongke wis. Kowe ngerti gak sing maju kae Prabu Belgedwelbeh? Prabu sapa? Belgedwelbeh. Ratu ngloji tengara, nggih. Kowe rumangsa dadi ponakawan Ngamarta ora? Ha jelas. SK wis medhun. Abdi Ngamarta, bagus. Nek ngono ana Kramanegara Ngamarta kowe tanggung jawab. Tanggung jawab sepenuhnya. Remuk kasawerna putung sumangga kabandhemna kowe lah pinter. Mula Belgedwelbeh kae mati ya saka kowe, ora mati ya kowe sing mati. Wis ngono wae. Wis ya. Kowe gak plinteng ora? Ora. Penyakit to. Ora sembodole malang kerek ngene iki. Nek wangsa ngono mangadine kowe. Kowe dadi aku nek. Oh ya. Waru mangsa dadi masyarakat Ngamarta ora. Ha iki. Prabu Belgedwelbeh mati ya saka kowe, ora mati ya kowe sing mati. Ngono. Upama Duratu wis tak tantang gelut. Wani wae kowe. Lho, ora tau ngerti sejarahe to.
Kresna ira sapa-sapa ora wedi nek karo iki mikir. Kok iso? Alah tenan iki mung masalah rek. Wah. Tahu apa? Tahu jagongan karo aku nang alun-alun Ngamarta. Dhewe mudhun saka kereta, aku wis lungguh nang kono jejeri. Slamet dong, slamet ndoro. Terus nyumet sudut. Rekku rek gas. Rek kono rek dres. Rek ku disak, tak jaluk ki nesu. Niku rek kula ndoro. Abrakan rek weh. Nguman-nguman kowe. Ratu mbok anggap ra iso tuku rek. Langsung tak bledhekke klambiku ngene wae, Kres. Saiki gludhaye aku. Iki perkarane kowe karo aku. Iki masalah rek iki aku nek nganti rek iki ora tak go bali, bojo kula nyumet kompor ra iso. Terus raine Kresna pucet-pucet ngono. Asli kowe ngono kok mbok sumpah. Aku ora tau ngapusi kok. Nanti reng golek rek. Gue ngapa ngobong dasmu kowe. Aku iki sengit karo kowe. Ah sengit kok akon. Iki ora perkara aku sengit karo kowe ning kowe tak kon kuwi kowe masyarakat Ngamarta to. Masyarakat. Dek kapan kowe nantang aku perkara rek? Dek kapan kowe nantang aku perkara rek? Wareng kon guru ki rek Ndorowati napa piye? Iya, kon guru ki rek raimu napa piye? Arang guyane. Kau mambangane ra gojek isu-isu ana. Pon yen pamit tak mateni bal gedwel beh. Pon bareng. Gareng yo ora ngandani ora. Yung, apa e, Bang? Orang ngandani aku weh. Ini orang ngeplak ngono kuwi, keplak wae. Ono Kresna orang ngomong ya. Wis senengane gawe kaget ora. Pateni bagro ge sendika wis tak kendhawa. Woi, tepung ake. Satreng madu ke semua. Arabin jangan nongko. Wih, ladala. Iya panjen aku ladala. Arabin janoko. Sing buri sopo. Satreng jodewati. Padahal orang kudoro. Wah, yang ngapun ten lho doro kalau ini ngegian. Wah, Pak Kro ini doro tenan ya. Iki ming wong kere-kere. Abdi pono kawan negara Ngamarta yo. Ojo kowe sing maju. Aku ora butuh mungsuh wong elek-elek. Ora butuh mungsuh wong kere-kere. Wes, kene wae bel. Ki anane meng aku karo kowe karo Gareng. Sing mati kowe apa aku karo kakangku? Sing mati aku apa Gareng apa Gareng iki kata-katane piye? Ora omong seru ning ora dong. Sing mati kowe apa aku ngono lho maksudku. Ayo kowe ngejak apa? Ngejak apa? Kok ketoke aku tepung ya. Kok ngerti? Sarungnya mambu pertamak. Biasanya nek dalang sepuh kayak sarungnya mambu bensin. Ini rada modern pertamak. Wah, rada larang. Irungnya kayak? Gue gak? Saja.
aku mau ngeladeni wong kere-kere. Mikir aku arah liwat. Eh kosek, Brother Welbeck kosek, kosek. Kena kowe jangkah mlebu tapel wates negara Ngamarta. Iso nglangkai batangi nolo garing. Iki merkani wae panggal tayoni. Iki ora neng kono. Iki arep gelut e. Wah, wis kekambleng cangkemku. Wes. Wah, kira mripate rada blawur. Sing gantel aku mati kan aku. Ayo. Aduh maja, sono arep tak gawe maja kowe. Modar kowe. Si, Gong. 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 Asli tak cocok. Wah. Eh, sok nyolongi tetesan pertama kowe ta? Penggelereng itu lho. Asem raja aja. Ngopo? Rambutnya disemir. Pedus ora. Oh, dadi ratu barang ngopo? Aleman. Mekasake wong tuwa. Oh iso dadi ratu itu? Aku gak mau pustaka jamus lima soto. Wah, wow, jaman semana kaya? Mm-mm. Sing digawon anu tau Ndara Supri ya tau? Priyang bodo. Ndara Supri, Ndara Supri. Ngarepe aslinya jenenge Supriyang bodo. Terus dipentoke dadi Priyang bodo. Mm-mm. Ndara Kresna kok nindakne kok? Hah? Ndara Kresna kok nindakne? Aku ora gelem omong-omongane. Loh. Jodhaan ya. Hmm. Masalahe, masalahe ya kon gelut karo kowe kuwi blas ra kaya apa-apa. Cetil kae. Ya wis ben apa-apa. Sengit aku. Suatu saat nek ditimbali ning Darawati mbok yakin aku nek menyang. Ora mangkat. Ra. Nek Ndara Kresna nesu. Wis tau gak dadi gawe masalah karo aku to. Perkara rek. Oh. Ora ngerti kabare urung. Wah, tak critani. Aku kan tengah-tengah. Ha. Ndara Kresna ki teko. Hmm. Udut aku. Ha iya. Ha terus dhek ngetokke rek Zippo. Oh. Aku main gas. Heeh. Wis nang kono kuwi. Terus Zippone tak gawa. Ora, apa masa aku kuat tuku Zippo. Ndara Kresna ki wong anu piyayi Ratnalindra Brewe. Ya. Yeah. Ya Mas ya. Bagong. Nek karo ndarane ora apik lho, Nun. Arep ngopo? Ngaturke pustaka jam 5 soto. Lah ra tenan to. Masalah, bro. Mm-hmm. Ini siapa ini? Iki mongko wis nginep nggonmu telung dina. Oh iya. Mau esok mepe ke mall, yakin. Wis, arepmu aku ora ngerti.
Aku ya bisa tekan kono ya kok. Tekan nalar e. Padahal ora. Kok kowe ngerti? Ngerti aku. Kok kowe iso ngerti nek dhewe mimpi kemul, berarti wis wancine esuk. Esuk areng arep tak pruput bojomu sekedisian kuwi. Ora, lambene ra. Berarti kowe wirawiri kae seneng karo bojomu. Wis suwe. Ngaku malah. Iki rak petelku to, Gong.